tangapura mungkin tak uskumuwani nyandet opo kang dadi lakumu. Kalamun tambuk lawan aku hampang priyang. Seneng siro mulung sopo. Hampang priyang boto? Aku Dewi Mustaka Weni, puri soko projo ima iman toko. Yen toko emang kulu tiwas kebeneran. Yen tak waspada ake kang cumundu ono ing mustakamu. Soko pepetingan poro panjo jimat kalimosoto. Iyo pancen bener iki jamos kalimosoto banjur kuwi arep ngopo? Yen to aku mapan ora ing kene minangka srayaning poro panjo. Kene njaluk kalianane Soko jimat kalimosoto. Sabang priyamboto. Mustaka Weni. Thank you.
kanggo wanu gusto kowe nyesek di Mahambala ya. Ajeng pripun? Ya. Yen tong kanggo lu aku bakal gawe kanthi sampe kok. Lah, pundutno pusakaku. Oke. Mati ya, penuh.
saka kowe. Kebasane yen to kalang. Langit sabitu kudu munggah nyabrang segoro. Yen to wis tresnane tandes nganti tandes senyata. Mula rawe-rawe rantas malang-malang kudu saka kowe. Aku ngerti apa kang dadi sediaku. Tontonne. Sediaku lan uga sediamu ngono nunggal karep. Yen to aku ngono. Ngupadi Raden Sanaka minangka sudarmaku kang wis ngukir jiwa ladang. Aku kepengin tak ento sediamu mun ampung kagumbe rasa hawa nafsu. Ing mangkono kang kudune hawa nafsu mulu jeneng sira kudu bisa ngendhaleni. Yen to wis bisa ngendhaleni apa kang dadi sediamu kang suci bakal katurutan Gustama wae. Suwiring bawang ya yang ngono tak ndone